Apane, Mbah? Apane? Kuwi entek yo. Kaya dhewe entek parke yo. Ora golek bendina entek pan keong mengan kok. Kudune golek bendina. Umur 85 tahun iki jarusa nang alas. Sehat. Mau adol pirang unting godhong telone? Mau adol pirang unting godhong telone? Aku kari-kari aku golek upek. Mau nggo pira mau? Mau nggawa 35. Wah. Kuwi karete nggo 50. Saiki sak unting pira, Mbah? 2000, 2000 setengah. Nawasane wis 1000. Alah, edan yo. Oh, kok gare jam 12 kali kok 11. Kena kejajan. Nah, iki kajan tongseng. Ora coba ngene iki. Nah, persis. Dari beli bono ora beli wae. Dari beli bono ora beli kok. Ditilang lumpuk. Ayo meni iso jajan bendina karo tuku rokok ya. Ayo ge udur ge jajan. Engko nek putune njaluk dhuwit. Putune njaluk dhuwit ya. Putune ora njaluk. Nek sing ada sak kota Ulu iki sing ada sing kaya Kragilang ya. Rono kala-kala. Ora bendina rono ya. Nek sing kedep ngono ya. Wadah nembung. Wani nembung ya. Wis dilimbah mtawa bikin jajan. Oh, anu 5.000 nyilon disasile. Ya iya kok. Ada Ria ada udut. Malah kadal godhong niku ora mlumpuk dideki. Agak jajan. Jajan gedhe rokok ke. Jajan tuku rokok mah enak. Ora sida tanduri jagung. Ora sida tanduri jagung. Sida bawoton. Dan nego karo ning cadangan kulon iki. Nek saiki yo Mbah Rungwil masuk kulon ya tinggal niki dhisik iki. Ha ya iki rampunge sithik. Pano. Jas citra kulon. Macul pirang nggon sampean, Mbah? Re macul garapi pirang nggon? Re garap sawah ki pirang nggon? Re macul. Kene karo ne por kuwi kok. Oh. Urung ngon tegalane ngarit barang yo. Mene por kuwi kok apa? Ne por kuwi mah gadan kok. Oh. Gadan 30 juta kok. Gadan iso garap dhewe. Iya. Tadi kono ora nggo mbuh pira masa ra yo gak dibalek ya ora garap. Iki tak kok kaya atok kae, gak tak kok buke ora buke piye ra omong ae kono. Sapa ne? Kuwi ya Pak Arko iki ya ora ada buke ora atok ngono. Dadi dia ra omong ki, nek ora sak garap iki kuwi ya. Bisa dadani galengane ngono terus kebuke, nek ora ada buke ora apa-apa. Ya ku sik do alum sisih rada kulon ya, Kang. Iya. Ah, wis ya muga-muga ya ora ngam. Setiap gandenan ya padha ana sik alum. Siji loro. Wis teko penting diturai ngono lah. Arek nggarap lemah apik. Arek nggarap sing apik. Sapa? Wakidi. Wakidi. Wakidi? Wakipu. Ngendi? Busung. Oh, garap kowe kok dan. Aku wis ora nggarap kok. Wis salah kok. Sing kene sapa? Nang ngono. Nek kowe dileboke engko ana. Tenan? Lah yo kuwi apa tak. Yo, tak tembungke.
Tapuk nguwang aku. Sampe cilek aku. Nek ana tak tembungke. Bapak bawa sugih. Kono gek golek wong. Hah? Gek golek wong kon garap. Oh, nek tak pinggirane pasuli no. Itu digayem kowe karo nganu. Sing gayem kowe karo Pak Woto. Aku ora ndek dalan. Hah? Ora Ora Dik. dalan kok sing garu wong siguk. Ora iso kae kono kae. Aku ora iso. Ora ono dalane. Kok Nek- ono dalane ndek kepiye? Andhuwur ta ndril Lombok. bayem. Oh. Bayem. Heeh. Wis bayem ngene iki lek kepiye? Bakso galiwat. Nek gelem kok ben ditembung karo Kang As. Ya kan yo tak kirim badhe ya ya. Heeh. Tak kirim badhe. Ya metu kula ra iso kae. Ora iso. Isane metu kono siguk. Mesti dalan ngene. Apa kon ngomong teni iki wae. Gelem ora? Saya wis tuwa aja arep garap akeh. Isih dhewe mangan bedino mereka lagi. Ha iya kok ning Dhewe mangan bedino. kira-kira ki mampu apa ora awake. Kene gausia kebak kae. Kuda bali cangke. Ha iya kok. Kau tak boleh juga kan di sini. Iki ngawas. Karo Mbah Tuwa. Pemandangannya apik tenan. Golek kandi kae ana he. Kandi kae ana kae. Eh? Ana kae ngisor kae. Nang ndi? Ya nang kono. Ha enak kae nang ngisor. Njo, Tak tak. ramang Bali kae ana kandi kok. Aku ya ora mekalahan niku ora uman. Ya temenan kok. Mekalah orang wanyane dhisik ngene iki ya kono. Nang ngisor kae kandine. Umur 85 tahun iki. Aja sehat. Nang alas goleki nandur pari. Kuwi gung ora kaya kowe gung kuwi. Klombrak-klombruk atu-atu kuwi wis tuwae kena jas.
Sregep nang alas. Tandur barang, guys.